karo Yenima. Nyeng nyeng nyong nyong ngono kae. Yuk. Rita yo tengah no. Oh nggih. Rita sing tengah. Iki adikku. Wah, aja capek. Nggih, Pak Dalang. Jadi sik bocah lho sak menijan. Ngene iki yo iso lho ning elep iki Mas aku njaluk pangku ngono. Lah, yo aja. Di pangku jenengan ngaten lho. Aja to tata lho sakmono lho beh ameng-amengen aku. Iki adikku genduk Yenima. Nggih, Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Saiki ya wis lekas apik suarane terus ya lekas laris. Alhamdulillah. Aku adik-adikku laris ngene aku ya marem. Nggih. Ning Mas aja ditinggal lho ya. Mboten. Nah, ya ngono. Bah, golek sinden wangel tek larang-larang. Mboten. Diaturke tambal ban iki. Nggih. Yuk, Cong. Tambal ban mak jedor. Yuk. Asik. Langgeng Kusuma. Sandang lan pangan. Tukang tambal ban rejekine untung-untungan nasib apik duit kantongan waya apes wetengku krasa kroncongan langgeng kusuma oke asik-asik enak lho. Wah iki mesti rezeki teko majedor dan pecah meneh iso rezekine tambang lumpur owe tambang lumpur owe tambang lumpur owe tambang lumpur owe tambang lumpur. Uripe sak dalan-dalan golek pangan duwe sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan Cukup lho, Mbak. Hayu, Mbak.
joget. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan waya apes wetengku krasa kronjong Langke kusuma. Ayo ya. menano majedor ono ben pecah iki mesti rezeki teko majedor berpecah maneh isi isuk rezekine tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur Matur suwun.